banteren. Apik cucuke Gusti apik. Ya oke ya. Banteren. Sing guritare gak ndungu. Mulane tak banter pedo ndungu kabeh. Kedrok gaya baru. Purun. Sumangga. Dados. Iya, Mbok Ratemi sakit. Mbok Ratemi sakit. Muga ndang sehat. Amin amin. Mirsani nang. Nggih, Bengset. Nek wis iku terus dlang-dlang dentak tung dertung tung tak tung dentung tak tung tak ding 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 tak ding ding ding. Jan. Kecangkem apik ngono. Lapang nek barang. Iki nganggo gam anu iki. Ayo jajan, Gaya baru. Yo. Yo, Sumangga. dados. Dados. Males. Sing nggo tutuk mang apa, Pak? Cedol. Suarane macet tak mah gak krungu kowe. Gak. Iku sirahku, Pak. Sirahmu. Heeh. Mah, tok ini mah. Lho kok bareng aja. Wong edan iki. Tapi wis iso ta. Bisa. Tapi wis bener. Nyanyi. Oke. Ya. Jalukane akeh masalah. Akeh. Karo mongko barang untrung. Panitia njaluk bojo loro. Bojo loro jambu alas. Nah. Karo ibu mang njaluk stasiun Mari. Siapa, Bu? Stasiun Ngawi. nah, karo mbokku Ratemi sing mirsani ning omah njaluke 10.8, tapi 10.8 gak usah. Sesuk ae. Mergo dongaku tetep muga-muga terkabulkan. Oh, Mbak Ratemi tetep sehat. Oh nggih, dan Sing- khusus karo petani kene, Bos. Ya didongakno muga-muga panenan tahun ngarep insyaallah bakal sukses selalu. Amin Allahumma. Nek kepengin sawahe niku mboten dipangan tikus, carane, Bu. Carane pripun? Nek jaga umpamane sawahe jenengan ning etan kali, ampun sepisan-pisan jaga sawah ning kulon kali. Pangan tikus. Pangan tikus ya, Bas. Ya apa sih, Mas? Ayo. Apa sih? Napa riyen iki lagune? Madiun Ngawi. Madiun Ngawi yuk, Mas. Permintaan ibu. Heeh. Madiun Ngawi. Lho. Ampun sangga uang wis tak aturi sangga. Dek, aku lho mbok tinggal. Apa, Bu? Kembangkan. Ya insyaallah nggih. Terminal Madiun Ngawi, kenanganku ora bakalan aku ngalekake. Biyen aku duwe pacar, anake Pak Tukiran, bakal pecel ana ing pinggir perapatan.
ngawi gandolanku ora bakalan aku ngalekake yen zaman semono kowe janji karo aku nanging nyatane kowe ngingkari janjimu. Ayo ibu derek ya. Yang aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu neng kamarku. Yang aku kangen karo sliramu. Tak alas-alas fotomu neng dompetku. Opo kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang setemu neng atiku. Ora bakal rasa tak batin saben dina ra bakal ilang fotomu neng dompetku. Sandra official Mona di channel kantong apa solo itu Bu? Terminal mati gawe kenanganku. Madiun Ngawi spesial untuk mbokku. Cih. Terus pamutane panitia bos. Diambil satu aja. Bojo loro. Mboten nuwae mergo karo bola-bola noman apa mang iku suwunane nggih jambu alas. Heeh. Sebagian besar nyuwune jambu alas ya diwenehi 10-8. Ini lagune iku. Lirik amleh. Jalukane sing akeh jambu alas mbok paringi 10-8 iki lho. Lah nggih, pripun Bu jambu alas? Jambu alas setuju? Sapa sing kepengin lagu jambu alas? Ngacung. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 gak enek blas. Ya wis, ayo langsung le. Jambu. Selak magrib. Si ha. He ha. He ha. He ha. He ha. Buena. Oh ya, oh ya.
semen terus kelingan ramah kemusune terus nalana kasih sayangnya karena batuku lakon tadi jodohnya sayang wes duwe bojo aku dapat tresno nelongso rasane lagi yen aku rak lakon melu ada gula ada semut burung rondo ojo direbut suparing batin yen kula sida dikawin seneng lan sedih Mas tak anteni ranggane kelingan manis esene terus kelingan ramah kemusune tresno lan kasih sayangnya karena batiku lakon tadi matur nuwun. Engko diteruske mangke dalu. Sing godril Napa Mas? Sing godril tak aturi mangke dalu mawon. Iyalah ya Ya Allah. Allah. Ape nyawer, Nduk. Nduk. Ngene ku mang tak lembok tekono sosis pangan wong loro karo aku. Duh, Iki sampe matur nuwun sedayanipun. Matur suwun nggih. Pripun? Wis latihan. Wis serungan beres. Ngono? Ayo. Ya.
Kakang kawak, beli kawak, wong liya dadi awak. Ya, sulit dan mawangsa, hormati. Abang semestune wong tuwa marang sira, muga-muga konmu padha mangun rakyat. Bisa nanti kakek-kakek wanita-wanita atur rumput Indo kami bilang itu. Kang Mas Prabu Mahkota Wangsa, Rakyat Bangsa. Kang Mas Prabu Mahkota Wangsa. Jadi, aku satu mati. Pangapuntenipun ingkang kathah. Menawi to anggen kula caos wujudipun palenggan dalah dedaharan lan unjukan kirang nuju prana dumateng panjenengan lan sedaya sakatrinipun kula nyuwun ageng pamunten gani. Ya, jadi, sokor mangsaku, kabar pisan, kabeh ora ana kang kuciwa. Ya mung wae mung kakang semrugo. Nggih, Umpama ana tamu kang saka Medan. Ing kono kurang darbeni Raksila. Pun kakang sing nyunake pangapunten. gedhe pangapura kula mateng Kang Mas Mahkota Wangsa. Nanging Kang Mas ampun kesesa kondur langkung rumiyin awit ing mriki kula badhe ngawontenaken pahargyan unjuk panglamar saking Medang kersanipun kalipur manahipun. Mila kanthi menika wujudipun pahargyan menika kentung gaya baru Bakal anak abdi pasungatan kewujud tontonan sing jenenge kentrung dipun gaya. Nggih, kok semetah sampun sumadyo. tinggal bagi dilarapi ning pendopo. Rombongan kentrung. Ah, kene. Wes diwiti. Ora usah paran. Parane siji. Anggotane ndi sing siji?
Kuri nggih. Endi rombongane Lho kentung? menika. Kentung lho. Niki jedor bodrek. Kuri iki anggotane. Nggih, namung yang sekawan menika. Kabar sing tak tampa kuwi anggotane kentrung kuwi ana 100 lho. Ah menika sesuk. Lho kok gur papat iki piye? Lah niki, Ndoro. Iki anggota lho. Anggota ndi? Anggotane kentung. Dadi iki uga anggotane kentrung.